saya terusane saya tanggenei sholawat tafrijiyah utawa sholawat nariyah. Ana sing nyebut sholawat tafrijiyah, ana sing nyebut sholawat nariyah. Ini ya penting, Mbak. Nendo kalangan masyarakat umum kan kakeri naria. Ayo narian, salawat munjiat nekangunu narian. Yo narian, ngelumpuk, ngelumpuk. Nah kita jelas no. Itu tak sarai. Untuk gini kitab Abdulus Salawat disarai itu dijelas no amri gampangi coro carani. Bismillahirrahmanirrahim. Salawat tabrijiyah utawa nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamat ala sayyidina Muhammadin iladhi tan halu bilukot watan bariju bilkorobu watu do bilhawai juwatu nalu birogoib wahusnul khawati mayus taskol mamu biwajil karim wala liwasa bibikuli lamhatin wana basin biadati kuli malumin langit. Yes, mesti mari jam rola lah gak apa-apa mbak ya. Kelosa sampai subuh siap. Ya. Terus masih san melekan. Inti lala babi lo kepena. Nanti ya balik lancar ya mbak ya. Oke, sarai cici. Iki sholawat disebut sholawat tabrijiyah. Ase alari Muhammad Haki Abani An-Nazali fi khazinatil asrar dinukil saking Imam Qurtubi satemene wong kang ngelanggengake ikalane cara nduk kitab khazinatul asrar Syarif Muhammad Haki Apandi Nazali. Sini ya nasi Nazali, jadi Nazali. Iku nyebut iku ngarani sholawat tabrijiyah. Dinukil songko saking Imam Qurtubi saat temani wong kang langgengake maca sholawat tabrijiyah sak bendino kaping petang polo siji utawa kaping satus tambah akeh mongko hati maksudnya lo sak bendino ini kena diwoco ping petang polo siji utawa satus utawa diwoco tambah luwe akeh ping telung atus, bang atus. Mongko Allah Ta'ala ngilangake kesusahane, kerupekane, mudorote, tegese bayane. Lan gampangake Allah Ta'ala perkorone. Lan Allah Ta'ala madangake sirine, lan ngelurake derajate, bagus tingkae. Lanti jembarake rezekine lanti buka biro-biro lawangi kebagusan lan aman utawa selamat saking bilahi utawa jubo anyar tokone taun lan aman saking olone cubane kelaparan lan pekir lan Allah nibake demen ing atine lan ora jalo ing Allah kejaba Allah paring ing suwi-wiji
lan ora bisa hasil iki piro-piro paita kejaba kelawan syarat ngelanggengake utawa istiqomah. Dadi sing pertama nek diwaca saben dina ping 41 utawa 100 200 luwih akeh apik. Iku lho Allah Ta'ala ngilangno kesusahan, kerumpekan sing mbahayani, dipadhangno sirine, dilurno derajate, dijembarno rejekine, diparingi apa bukae lawange kebagusan, aman saking jubo bilahi, ya aman songko kelaparan lan fakir kasambi melarat lah, ya lan wongi kelopodo seneng, lan orang jaluk Allah kecuali Allah iku maringi. Jadi nek syaratnya iku istiqomah. Bentina diwajah ping petang boleh si jina sing istiqomah. Iku mang insya Allah gak sambi kelaparan, ya gak sambi melarah. Tapi ya di istiqomah rek. Mulanya umum sih selapat narian-narian. Mana ya, terus selamat songkok bahaya. Nomor loro, salawat tahrijiyah utawa naria gedung saking pira-pira gedunge Allah Ta'ala. Lan nyebut salawat iki dadi kuncine gedunge Allah Ta'ala. Kanggo wong kang langake maca salawat iki lan nekake Allah maring barang kang dikersake Allah Ta'ala. Iki dadi nek diwaca langgeng ngrupano apa ya gedunge sangka gedunge Allah nek dilanggengno dikersakno. Nomor telu dawe Syekh Arif Muhammad Haqi Afani Nazali. Ana semaca nazali nazili kena fi khazinatil asrar do kitab khazinatul asrar setengah sake selawat kang mujarab utawa mandi yaiku selawat tafrijiyah qurtubiyah lan nyebut kaum maghrib. Kaum maghrib iku daerah negara kulon. Asolatu naria iki nek golongane kaum maghrib nyebuti solawat naria. Nane dongene sapa jenenge Imam Qurtubi ngarani tafrijiyah. Nah sing golongane ulama-ulama maghrib ngarani solawat nahriyah. Krono maghrib nalika ngarepake ngasilake perkara kang disupre utawa nulak perkara kang disusahi, komagore padha kumpul ana majelis siji padha maca selawat nariya kaping 44. Mongko padha merkole utawa hasil apa kang disupre kelawan cepet lan nyebut utawa ngarani wong kang alil asror ngarani selawat miftahul kanjil muhid linailil muradil abid
anu ngarani malah sholawat asror miftahul kanji muhid di sholawat pembukai gedung ngeliputi bisa merkule apa sinti karep nongkau longunu lah. Soalnya kan nek diwocop yang petang ewu petang atus petang lupolo papat kan jadi nyotore is wake lah sing buktek neku wake. Disi kan ya pernah nguniku ya si wong kesusahan pengusaha ya ngono padahal wong itu ya kak pati ngerti ya kak apal ya macan di buku nguniku rek di macan di buku lah di wajah ping petang ewe petang atas petang puluh papat itu ya sak mampu nih iku diamal mari sampai semingguan. Semingguan ngono lho iso utang iso apa selesai usahane yo apa jenenge maju maneh. Iku akeh. Wis aku pengen pernah ngene wong ngene iku terus hasil. Sampai-sampai ndo ngene ati ambil rumah merono isine. Bos apa sih ngendai? Nah, kena kayaknya rutang kebutuhan. Enggak lagi. Lanam bayi mam sanusi lafal pikulin lam hatin wana pasir biata di kulin malumin lak di tambahnya pikulin lam hatin itu kan wala liwa sepi lafi kulil lam hatin wa nafasin bada malu bilang itu asale sing nambai Imam Sanusi nomor 4 lan dawe Imam Sanusi sapa wong kang langkengake selawat punika saben dina kaping 11 mongko tambaran rezeki sangka langit wis kaya udan niku lan cukul saking bumi insyaallah rezeki temurun kaya udan pan kaya cukulan bumi iki nomor 5 lan dawe Imam Tainuri sangka maca selawat iki sholawat sawi sholat fardu aping 11 kelawan 3 wirid mongko ora peko rezekine lan merkole derajate kang luhur lan kekuasaan kang nyukupi jana sing nyebutna Imam Sanusi pokoke saben dina nyebutna iku diwaca mariso sholat ping 11 ping 11 leku insya Allah rezeki ini kalau kaya udan kaya cecukulan debu bumi ya dicoba ya masing temen ya jaman itu masih pedagang pengusaha pentol bu pengusaha atau orang itu yang paham bagus itu pengusaha kecil ini persembahyang selawat bingsu naria bisa kelas coba aku tak cerita nunggu si nomor pitu sapa wong kang langgengake selawat iki pada salat subuh saben dina kaping 41 mongko merkule apa kanthi karepake iki ben mari subuh ping 41 nari ya apa sing dikarepno lho insyaallah hasil. Nomor pitu sapa wong kang langgeng sapa wong kang langgengake saben dina
kaping satus. Mongko hasil apa kang disupre lan nem apa kang disejo angen-angene saduring apa kang dikarepake. Iku nek saben dina diwaca ping satus. Ya terserah mampune sampean sedina 81 100. Sapa kang langgeng nomor 8 sapa kang langgeng ake maca saben dina kelawan wilangane rasul jumlahe rasul iku 313 kanggo mbuka asror utawa rahasia mongko weru segala sesuatu utawa saben suci ya buka rahasia buka hijab kaweru ping 313 insyaallah kebuka. Nomor 9 sapa wong kang nglanggengake saben-saben dina ping 1000 iki mlane kaya apa ngumpine ngono ping 1000 mongko ora bisa nyipati wong kang nyipati saking apa ora tahu diweruhi mripat. Artinya saben dina kalau dilanggengno maca ping 1000 ping 1000 mongko ora bisa nyipati wong kang nyipati saking apa apa ya ora tahu diweruhi mripat. Jadi nek diwaca ping 1000 kalau wis kaya nyipati bisa waruh sing gak pernah diweruhi mripat, ora tau dirungu kuping, ora tau dikrentekke atine menungso. Lane kaya critane Mbah Hamid Pasuruan iku Mbah iku istiqomah saben dina iku wiritan selawat naria ping 1000 selawat mujiat ping 1000 bawang dino istiqomah Mbah Hamid itu sama desa ngono ya hebat Mbah ya maca ping 3 ayo jarang-jarang ya Mbah ya gimana sih ngangelkan istiqomah ya. Nomor 10 dawe Imam Qurtubi sapa wong kang ngarepake hasile perkara kang penting kang gedhe lan nulak balak kang tetep mongko maca selawat tafrijiyah naria lan tawasul maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maca petang 1444 mongko Allah Ta'ala paring pitulung apa kang dikarepake lan kang disupri miturut niati. Ibnu Hajar al-Asqalani nutur khasiat wilangan nek disin diwaca iku mau luwake 4444 iku obat mukjizat iksir akeh dalam sebab labet. Dadi nek diwaca ping 4444 iku luwes luar biasa nalo Mbak kaya obat mukjizat nana lane kanaken dewan desa-desa nyene terbukti rek ya Mbak mong biye dene pepet lho ngene iku carane ya ne wong kampung kan wong akeh diwaca dibagi-bagi pimpiro. Nek misale salungguan mampu ya diwaca dhewe. Nek gak mampu carane dicicil. Nek ben tau kaya wong sing tau tak kene iku sak minggu mari.
besedinane oleh perang ewu saminggu jangkep petang ewu petang atur no papat ngono proyeke yo di utang iso nyaur marang ngono iso pulih usahane yo angel sing terbukti lah ya inta jamil dalika min khazinatul asrar hamdalu sholawat pengarang sholawat naria iki sering rek mbah kadang-kadang agak wong takut sapa sisi ngarang iku tak golek ning kitab-kitab ning buku-buku iku ana pengarang sholawat naria ora jelas Mufti Mesir wong ahli fatwa Mesir jenenge Syekh Ali Juma digelari aklamat dunia oleh sanad kang sampurna saking gurune jenenge Syekh Abdullah wonge ahli hadis saking Maroko kang nyampe kepada mu'alif utawa pengarang sholawat naria jenenge Syekh Ahmad At-Tazi Al-Maghribi Maroko iki ketemu dadi sing ngarang sholawat naria yaitu Syekh Ahmad At-Tazi Al-Maghribi wong Maroko iku malu salah jenis mufti Mesir iku ndawono sampai jenis mufti Mesir kan Syekh Ali Juma digelari aklamat dunia iku lo pernah oleh sanad sampurna sangka gurune oleh sanad sangka gurune jenenge Syekh Abdullah lah gurune sing mufti Mesir mau iku apa oleh sanad sing nyampe maring mu'alif sholawat naria pengarangi kemajendengi Syekh Ahmad At-Tazi Al-Maghribi Maroko jadi memang sing ngarang sholawat naria jendengi Syekh Ahmad At-Tazi Al-Maghribi Maroko ya. Mulane diusahno istiar malah sama mampune lulu sing penak iku mari sembahyang besok kelas iku lomba iku ana cerita jaman biyen salah siji santri dikongkon kiai ini cik nalika sing mondok ngene iki mbah cerita jaman biyen karo kaya ini katane le awamu amalno sholawat naria ping 11 nek ben mari sholat mene-mene awamu lah dadi sugine wong sak kampung dadi sugine wong sak kampung niku sing si nyantri nalika si nyantri mbah lah didawi karo kiai niku cerita jaman biyen le awamu ngamalno sholawat naria ping 11 yo nek mari sholat golak meneh-meneh awamu dadi sugine wong sak kampung diturut karo santri ini diamalno lah iku menurut ceritaku kira-kira jarak 10 tahun
Dan mulanya saya ngangkatkan istiqomah lho mbak. Ibaratnya aku nyelengi sama betina nyelengi satu-satu-satu jarak 10 tahun kan. Nah ditabung no piye balis. Jadi biro satu setahun wis 2000. Nah mulanya pentingnya istiqomah yang aku mau. Ibaratnya kalau ya aku nabung. Bentino satu-satu sawulan biro dadi telung ewu ya sawulan telung ewu setahun terus umpamane dipentong ngono untuk biro umpamane di deposito no ayo padha karo wong istiqomah ngono berkah nyelengi lah sing critane santri ku mau ternyata benar jarak 10 tahun itu ceritanya benar tidak tahu si santri kemang untuk di kampung itu loh jadi sukin itu usaha kampung. Nah tapi ya kabeh kudu yakin kudu mantep bang orang mantep ya kepiye gitu. Nah ini sing paling keringannya misalnya kuat sing ngake tambah api. Nah kaya Mbak Hamid itu bendino naria ping sewu sholat munjian ping sewu tambah luar biasa ya Mbak ya ini wallahualam bisawab.